Sonten nyuwun pangapunten Bapak Ibu, jadwal pangibadah ketahipun injang ananging kawontenan menika nderek kawontenan dados sinaosa menika dereng dados tetepan utawi belum ketok palu menawi wonten kawontenan menika ingkang baken dinten Minggu tetep mangibadah. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti, kangge khotbah wanci menika kaparingan jejer migunakaken potensi alit dados ageng paedahipun tumrap bangsa. Krana wekdal menika kalorsan pembukaan bulan kebangsaan menika temanipun mesti wonten sesambetan kalian bangsa. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti, kawula badhe ngatur prisa utawi badhe atur pitaken dumateng panjenengan. Menapa panjenengan nate rumaos alit lajeng winates tuwin boten migunani ing satengahing perkawis ingkang ageng. Nate boten Bapak Ibu? Temtunipun nate. Wonten ing gesang kula lan panjenengan brayat pasamuan mekaten ugi gesang wonten ing bangsa menika estunipun kula lan panjenengan asring raos rumangsa utawi rumaos alit kangge damel ewah-ewahan ing pamanggih kita. Bilih ewah-ewahan menika namung saged dipun lampahi dening tiyang-tiyang ingkang dados pejabat petinggi-petinggi negara utawi pengusaha lan ugi tokoh-tokoh nasional. Minangka warganing masyarakat katingal alit kangge damel ewah-ewahan kepara namung prasaja kangge paring ingkang ageng lan sae. Wonten ing iman Kristen kita pitados bilih menapa kemawon ingkang wonten ing gesang senajan alit menawi dipun caosaken dhateng Gusti lan kagem kanthi manah ingkang ikhlas badhe dados pirantos ingkang ageng wonten ing asmanipun Gusti. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, dinten menika lumantar saking cariyosipun Gusti Yesus maringi tetedhan gangsal ewu tiyang, kita kaajak ngraos-ngraosaken kados pundi Gusti Yesus ngewahi kawontenan saking ingkang winates dados berkah ingkang ageng. Menika saking kawontenan ingkang winates dados berkah ingkang ageng. Saben tiyang katimbalan nderek nyambut damel wonten ing pakaryanipun Gusti Allah ingkang ageng. Kalebet bangun bangsa lan ugi masyarakat. Kadosta Ki Hajar Dewantara nate ngendika, setiap orang menjadi guru, setiap rumah menjadi sekolah. Tembung menika negesaken bilih bangun bangsa menika boten namung tanggel jawabipun tiyang-tiyang wonten ing nginggil, nanging tanggel jawabipun sedaya tiyang. Saben kita nggadahi tugas menapa kemawon profesi lajeng status sosialipun alit agengipun
kasagedan kula lan panjenengan. Mila monggo sinau saking cariyos bab gangsal roti lan ulam ingkang kalih menika. Perangan menika kaserat wonten ing Matius 11 ayat 13 dumugi 21 kawiwitan saking pawartos kaduhitan saking murid-muridipun Yohanes Pembaptis. Kala wau wonten ing ayat 12 menika sinebut bilih Gusti Yesus dipun paringi warta bilih Yohanes menika sampun seda, intinipun mekaten. Gusti Yesus lajeng sumingkir ing papan ingkang sepen utawi sepi. Menika nedahaken sisih kamanungsanipun Gusti Yesus. Panjenenganipun betahaken wekdal kangge ngraosaken kadugitan. Betahaken wekdal kangge ngraosaken kadugitan lan ugi ndedonga. Ananging panjenenganipun lajeng dipun susul dening tiang-tiang kathah. Gusti Yesus boten duka utawi nundung tiang-tiang menika. Malah kitab suci nyerat penggali trenyuh marga saka welase marang wong-wong mau sing padha lara banjur diwarasake. Tembung penggali trenyuh menika tegesipun raos ingkang saestu tuwuh saking manah krana raosing empati ingkang saestu kiyat. Menika sanes welas asih ingkang pasif ananging katresnan ingkang nuwuhaken wujud ingkang sanyata. Bapak Ibu para ingkang kinasih, kita saged ningali bilih peladosanipun Gusti Yesus kawiwitan saking manah ingkang kebak ing katresnan. Boten namung krana kewajiban, sepisan malih wujuding katresnanipun Gusti ingkang saestu nyata. Katresnan ingkang dipun tuwuhaken dening Gusti menika estu nyata. Saking menika Gusti tansah tresnani kula lan panjenengan kanthi sak temen-temenipun, boten namung krana kewajiban, ananging krana katresnan ingkang kawiwitan. Lajeng nyuwun supados tiyang kathah menika dipun dawuhi pados tetedan piyambak-piyambak, ananging Gusti Yesus ngendika, ora usah padha lunga. Kowe bae padha wenehana mangan. Para sakabat lajeng menggalih bilih ingkang dipun gadahi menika sarwa winates. Menika namung wonten roti gangsal kaliyan ulam loh kalih. Dados sanget winates kangge gangsal ewu langkung tiyang. Namung wonten atau ada 5 roti dan 2 ikan. Mbok menawi kita ugi nate ngraosaken ingkang mekaten ingkang kagalih bab ingkang winates tuwin ingkang boten kita gadahi sanes menapa ingkang saged Gusti Allah tindakaken. Gusti Yesus ngewahi pamanggih menika panjenenganipun mendhet roti lan ulam nika lajeng caos syukur. Panjenenganipun mendhet roti lan ulam nika kacuil-cuil lajeng dipun paringaken dhateng para sakabat lan dipun dum dhateng tiyang kathah. Lajeng kabeh banjur padha mangan nganti wareg. Sawise mangkono cuwil-cuwilan turahane diklumpukake. Dados 12 wangkul.
Menika hal yang luar biasa. 5 roti dan 2 ikan mencukupi 5.000 itu laki-laki, belum termasuk perempuan dan anak-anak, bahkan masih ada sisa 12 bakul. Menapa ingkang saged kita sinau saking perkawis menika? Gusti Yesus nimbali para sakabat ing saklebeting pakaryanipun utawi mujijat menika. Gusti Yesus saged kemawon ndawahaken tetedhan ingkang saking langit kados wonten ing jamanipun Nabi Musa, ananging panjenenganipun ngersakaken anggenipun makarya menika lumantar manungsa. Gusti ngersakaken para kagunganipun nderek leladi ing saklebeting pakaryanipun. Tasih wonten 12 wakul saking sedaya ingkang sampun dipun dum-dumaken. Tegesipun nalika kita masrahaken menapa ingkang wonten ing gesang kita, Gusti boten namung paring kacekapan, ananging ugi kaluberan berkah. Bangsa menika boten badhe unggul namung saking kekiyatanipun para pengageng, dipun betahaken pambiyantu lan kesanggemanipun warganing negari menika kangge lelados lan makarya. Sinten kemawon lan menapa kemawon ingkang dados panyambut damel sedaya tiyang nggadhahi tanggung jawab kados Kyai Haji Abdul Rahman Wahid utawi Gus Dur nate paring pangandika, tidak penting apapun agama atau sukumu, kalau kamu bisa melakukan sesuatu yang baik untuk semua orang, orang tidak akan tanya apa-apa agamamu. Sepisan malih Gus Dur menika nate ngendika, tidak penting apapun agama atau sukumu, kalau kamu bisa melakukan sesuatu yang baik untuk semua orang, orang tidak akan tanya apa agamamu. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti, mbok menawi sakmangke kita ngraosaken kados dene para sakabat, boten pinaringan kacekapan, boten pinter, boten sugih, boten gadhahi kalenggahan lan panguwaos, estokno Gusti. Kowe ora duwe apa nanging paring pangandika, aku sing kok duweni, pasrahana marang aku. Mujijat menika mboten krana tetedhan menika kathah, ananging krana wontenipun manah ingkang welas asih lan purun andum berkah. Ing gesang sesarengan ing masyarakat kita katimbalan peduli lan nindakaken kesainan ingkang dados berkah. Presiden Republik Indonesia ingkang kaping 3 sinten Bapak Ibu? Sinten? Presiden Republik Indonesia ingkang kaping 3 menika B.J. Habibie. Menika nate ngendika, tanpa cinta kecerdasan itu berbahaya, tetapi tanpa kecerdasan cinta itu tidak cukup. Tanpa cinta kecerdasan itu berbahaya, tapi tanpa kecerdasan cinta itu tidak cukup. Saking tembung menika kita saged sinau bilih katresnan dan wujutaken
kanthi tumindak ingkang nyata lan wicaksana, kabetahaken manah ingkang kebak welas asih, nanging ugi kapinteran lan tumindak ingkang kebak tanggel jawab. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, gereja minangka sariranipun Sang Kristus tinimbalan kangge mbabaraken pawartos kabingahan lan ugi mujudaken katentreman. Gereja menika boten namung dados papan panibadah, ananging ugi srana ngluwan nggulawentah pasamuan mujudaken karakter, keadilan sosial, ugi solidaritas sesarengan kalian warganing masyarakat sanesipun ndadosaken sangsaya kiyating gotong royong lan bangun gesang sesarengan kanthi boten beda-bedakaken agamanya apa, sukunya apa, lan sak piturutipun. Menika kanthi ikhlas anggenipun andum berkah badhe mbabaraken mujijat kados dene gangsal roti lan kalih ulam. Menawi namung dipun simpen boten badhe migunani, ananging menawi dipun caosaken kaginakaken dipun dum-dum dados berkah ingkang linangkung kathah. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, wonten ing wulan kebangsaan menika monggo nampeni timbalanipun Gusti kanthi saestu. Boten kepareng ngremehaken ingkang alit, boten perlu nenggo ingkang ageng kangge wiwit. Gusti Allah boten ngersakaken ingkang sempurna, ananging ngersakaken manah ingkang sumadyo. Menapa gangsal roti lan kalih ulam wonten ing gesang panjenengan saged kemawon arupi wekdal kangge mulang lare-lare sak kiwa tengen kita. Pamangge utawi ide kangge mitulungi sami semangat anggenipun tresnani dhateng bangsa Indonesia utawi malah mujudaken katresnan ingkang namung prasaja. Sumangga ngaturaken dhateng Gusti lan Gusti piyambak ingkang badhe berkahi satemah migunani tumrap tiyang kathah. Saking manah ingkang sumadyo kababar mujijat, saking lampahing kapitadosan ingkang alit nuwuhaken ewah-ewahan ingkang ageng kangge bangsa menika. Mugi kita boten namung purun nampeni rotining gesang, ananging ugi sumadyo dados perangan tiyang ingkang andum roti, bekta katentreman lan katresnan kagem bangsa menika. Gusti Yesus tansah berkahi kula lan panjenengan. Amin.